Sebuah video yang diposting berdurasi 1 menit 5 detik yang beredar di beberapa jejaring sosial. Dalam video berdurasi singkat itu, tampak kubah Al-Qadra atau kubah hijau tempat makam Nabi Muhammad SAW di Masjid Nabawi terlihat berwarna kemerah-merahan. Kejadian yang terjadi sekitar waktu Isya tersebut membuat kaum muslimin yang kebetulan berada di Masjid Nabawi histeris. Para jemaah berbondong-bondong berusaha mengabadikan kejadian langka tersebut melalui kamera smartphone atau handphone. Fenomena langka memerahnya kubah hijau itu membuat umat Islam Madinah spontan berteriak lantang bersolawat bersama. Ajaibnya, ada yang mengatakan fenomena itu menunjukkan tanda kemarahan Nabi. Namun demikian, ada juga yang menyebut itu pertanda munculnya Imam Mahdi. Berikut penjelasan yang diberikan oleh pegawai pengawal yang menjaga Masjid Nabawi di pintu bab Bilal dan bab Quba. Sebenarnya, apa yang terjadi di sana yaitu cahaya berwarna merah yang kelihatan pada kubah hijau tersebut berasal dari pantulan cahaya lampu merah yang berdekatan dari kubah hijau itu. Untuk diketahui, lampu tersebut sudah 30 tahun tidak dinyalakan. Jumat malam, sewaktu video para jemaah merekam, fenomena kubah hijau berubah menjadi merah. Lampu merah itu dinyalakan atas perintah dan petunjuk dari atasan Masjid Nabawi. Benar, saat lampu itu dipasang, para jamaah ramai berkumpul di sana. Mereka berhamburan keluar mengabadikan melihat perubahan warna pada kubah hijau tersebut. Ijazah Nabi asline ngono. Jong kowe eling pangeran sik dalam keadaan ra buta. Engko nak pas kowe buta wae eling kowe. Iki ora tau eling apa. Pas buta lagi. Eling ngono kon mandi piledul terus bojo. Ribet musuh kowe ribet. La ilaha illallah subhanahu wa ta'ala. Mongko mau suci Allah taala. Kelawan mau suci Allah taala. Ya dadi subhana iku masdar sing fa'il napa amile dibuang usabbihu subhanallah. Mulane subhanallah langsung nasab napa? Fa subhanahu ma klan suci Allah taala min malikin rupane raja utawa apane status kerajaan Allah iku raja sing aujata kang wujudna sapa Allah nur nabi ing nure nabine Allah rupane Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min nurihi sanging nure Allah qabla yahlu ka sedurunge gawe sapa Allah adama ing adam minatini sanging lemah sifate adam. Jadi minati ini buatan ta'aluk teng Kanjeng Nabi Muhammad. Lalu ke teng putih Adam, mereka nak materi Nabi saking nur, paham nggih? Nak materi Adam minatin. Sing Adam mau minati ini saking tanah Allah zibi kang lengket. Cara kene tanah liat itu sing lengket. Iya mesti ya kayak manusa kok pasir ya ribet, Bro. Ya misalnya kowe mateni kok pasir turu ceblok pecah kabeh. Jadi materimu kok tanah sing apa? Liat. Mulane nek tiba iku ya ujek utuh kowe. Kok pasir hancur kabeh apa? Aneh-aneh. Wa aradolan mentokno sapa nabi. Arado mempertontonkan sapa nabi mempertontonkan sapa Allah wa aradolan ngetokno sapa Allah fakhrahu ing keunggulane Kanjeng Nabi alal asya. Kelebihannya Nabi ditunjukkan bahwa Nabi Muhammad itu unggul di atas semua hal. Wa qala lan dawuh sapa wa taala ning nure Muhammad hadza utawi iki sayyidul anbiya iku dadi ketuane pira-pira para nabi wa ajallul asfiya lan dadi mulya-mulyane wong pilihan wa akramul habaib lan mulya-mulyane wong sing disayang Allah Subhanahu. Pokoke wae lho eling-elinge analogi kula nggih. Misalnya saya mau cerita tentang Sunan Bonang. Mau ndak mau kan cerita. Misalnya saya mau bikin buku tentang Sunan, mau ndak mau kan saya harus cerita Jumadil Kubro datang ke Majapahit. Jumadil Kubro, terus dakwah di Mojokerto, punya anak Ibrahim Asmoro Kondi, terus punya anak Sunan Ampel, terus lagi cerita Sunan Bonang. Padahal min awalil amri saya tidak punya kepentingan bakas Jumadil Kubro, misalnya seperti itu. Sama seperti orang cerita Pak Karno heroiknya, tentu kan harus cerita Indonesia dijajah, datang Belanda, gini-gini. Akhirnya Pak Karno bikin PNI, bikin ini itu. Sebenarnya saya tidak punya kepentingan cerita orang Belanda, tapi mau tidak mau kan kalau skenario besar ini memulainya dari kira-kira seperti itu. Artinya sing dilihat Allah itu Nur Muhammad. Tapi mau tidak mau kan Nur ini nanti jadi orang dan harus hidup di bumi. Dibikinlah bumi itu. Paham ya? Paham ya? Jadi tetap bumi ini wujud secara fisik qoblan Nabi, tapi hakikatnya wujudat lin Nabi, dibuat karena Nabi. Ya kira-kira gitu logikanya. Mohon kula waca terus ini. Lah lalu Nur itu siapa? Ya, Nur itu siapa? Ini terus dibakas kilahu Adam. Ini kalau nanti dimaknani utuh kalian Mbah Mun. Kalau ngaji berjanji kan entibak gini entibak. Karena Mbah Mun bacanya juga agak lengkap. Memang beberapa kali terus dimaknani.
Alhamdulillah niki kula insyaallah kepengin mugi-mugi malam 14 niku khatam. Misale maca kula ora khatam ya mau macani sampean khatam bunga-bunga wis pokoke iklan apa? Iklan. Kila den dawuh salaman ya. Nur itu lalu siapa? Kila den dawuhno pengene. Jadi Allah ini Allah ada dialog apa? Kan sebetulnya ketika Allah bikin Nur Muhammad itu beberapa malaikat itu iskal itu janggal. Makanya ada sesi pertanyaan. Jorandikan ini dunia jurnalistik itu kayak ada sesi apa? Pertanyaannya ini analogi. Tapi ya tetap Allah laisa kamislihi syai'un. Ketika Allah memaklumatkan ada nur sing luar biasa. Kila den ucapno pengene. Huwa Adam, ini pakai tanda tanya. Huwa Adam. Jadi malaikat itu nggih gampangane ngeten dah. Malaikat sing bagian panitia penciptaan langit dan bumi itu kan roh bocoran wong dekne panitia napa? Jadi malaikat ya pirsa skenario Tuhan itu ada Adam, ada Ibrahim, ada Musa, ada Isa. Termasuk malaikat ya pirsa engko akhir zaman ono santri ngaji, terus pindah turu saka omah pindah ning pondok di bangkon ngarit, macam-macam pirsa kabeh apa. Ya ono sing mondok ben ngalim, ono sing mondok ben dadi mubalek, ono sing mondok ben jaduk, iki pirsa kabeh. Ora kasil jaduk ya berpura-pura jaduk rambutnya gondrong aku pirsa kabeh. Iku wis pirsa kabeh. Lah aku kok nglarang ya ora iso nek mate ngono barno. Nah dhisik Gus Maksum iku gondrong mergo jaduk. Nah saiki bendarani jaduk. Gondrong. Dhisik nek ana wong gondrong iku dimitosno dipotong gak kena. Paham nggih? Nah saiki ana wong gondrong dimitosno ora kober. Jadi beda rugi ya sini rugi karena cara pandang orang beda. Aku jek eling cilik kula ana wong jaduk iku terkenal rambutnya ora tedas dipotong. Akhire jaduk. Kaya adus dhisik mitose ngono. Aduse pendak sing ben jaduk. Saiki ya ora pancen males. Rugi pokoke niru-niru wong dhisik rugi. Paham kula terusno. Jadi sebetulnya malaikat itu tahu. Makanya ketika ada nur yang dibangga-banggakno Allah, itu malaikat takok. Ya Allah apa itu Adam? Karena malaikat tahu suatu saat ini ada orang bernama Adam Ibrahim. Makanya pertanyaannya sudah menyebut. Nah, iku malane iki banyak kata sing mahdzuf ya, banyak kata sing apa? Mahdzuf. Jadi kila den dawuhno, maknane dipertanyakan, "Huwa Adam, apakah nur itu Adam?" Huwa Adam. Kula takik tenan ya, mergi kula riyen ngaji kalian Mbah Mun nggih bab niki. Ya tapi nggih kalian jagungan santai rilek. Sekolah dawuh sapa Allah? Adamu utai Nabi Adam bihi sebab Nur Muhammad. Oh, salah rujuk loh. Adamu kola jawab sapa Allah. Adamu utai Adam bihi sebab Nur Muhammad iku unilu ngekei ingsun hu ing Adam alal marotibi ing duru-dure derajat. Ora Adam. Adam dhewe nganti mulya ngono dadi nabi yo baru kaya nur iku. Jawabe pangeran, ora Adam. Ila didhawuhna huwa nuhun apakah nur itu no? Kala jawab sapa Allah Nuhun utai Nabi Nuh bi sebab Nur Muhammad iku yanju selamat sapa Nuh minal ghoroki sanging tenggelam wa yahliku lan rusak sapa man wong khalafa kang nentang sapa man hu ing Nuh cek sing nentang menal ahli cek keluarga wala qarib lan kerabat sing masyhur ke Kanan mbek bojone napa Kanan mbek bojone. Dadi sing takok yo balelo malaikate men takok. Nah mboten Adam napa Nuh niku? Ora Nuh dhewe wis selamat ya mergo Nur Muhammad. Paham tuh. Nah, betul-betul Ibrahim, takut berengkel saja takut. Paham? Jadi wong berengkel itu wong takut sekunane kuno. Masuk malaikat kadung takut berengkel. Mbok ora usah takut, langsung takut. Niku sinten to Gusti? Ora dekne nebak-nebak sik, oh. Ah, sonono malaikat ribet, malaikat itu kadang ribet. Malaikat yo makhluk kadang yo piye pengetahuane kadang yo piye ora pas. Terus ngomong joko kowe kualat nek wis ngomong. Lha takut Gusti, lawal gitu tebak-tebakan nur ini belum dimaklumatkan namanya siapa. Pokoknya rupa nur sing spesial, apa? Ala sakil arsi karena nur itu sudah kelihatan di sisi aras. Nenggone apa? Soko-sokone aras. Ya akhirnya malaikat kan penasaran. Gusti, nur niku sinten? Nah takok sinten tok kan apik ora nebak. Napa niku Adam Gusti? Kak, Adam iku barokah nur iku iso mulya. Nak ngoten nak Nuh. Ora, Nuh dhewe slamet barokah nur iku. Irung dijawab nak jenenge Nur Muhammad. Nah ngoten Ibrahim. Kak Ibrahim. Mbok takok sing sopan niku sinten to? Ora menebak lho. Ribet malaikat. Ya ribet sebenarnya golekane malaikat sing tokak takok. Tokak takok sapa. Aku rawani golek iki ketemu karena akhire tuntas.
Nah ulama dikai hak. Jadi ulama sampeyan niku nek mlebu swarga mbek pangeran dikai hak. Kon mlaku-mlaku sik apa? Kon mlaku-mlaku sik. Sebenarnya aku ada rencana golek iku ribet. Ribet. Kila den takokno apa ngene, huwa Ibrahim, nak mboten Nuh, pertama Adam ya, nak mboten Adam, mboten Nuh, berarti niku Ibrahim. Kala dawuh sapa apa ora ya ora Ibrahim. Ibrahim bi sebab Nur, ya maksudnya Nur Muhammad, tapi pasti kurang dijawab Muhammad. Berarti rujuk bihi kelawan Nur, iku taku dadi jumeneng utawa dadi eksis apa hujjah Ibrahim ala ubadil asnam ing atase para penyembah berhala wal kawakib lan para penyembah bintang. Ora ya ora Ibrahim. Aku cek eling mbamun antangno ngeten. Ora ya ora Ibrahim. Ibrahim dhewe iku iso pinter ngono ngalahno debat ambek Namrud ya barokah Nur iku. Cek bantai, kila huwa Musa, nak ngoten ra Musa. Dadi malaikat ngono kok ono. Dene mesti ora usah ngono. Mun Gusti niku sinten mun. Ora gelem takok dene mau menggurui sithik lho maksud dene kan. Wah, nggih berarti Musa Gusti ngono dadi dene cek. Ribet. Napa? Ribet. Sekolah dawuh sapa Allah Musa aku ya anak Musa dulure. Mesti cek keluarga walakin hada tapi niki habibun sing tak kasih wa Musa kalimu wa mukhad. Ya anak Musa serodok member tapi ku dulure gak Musa. Musa iki habib banget tak senengi nak Musa kalimu wa mukhad. Musa itu sing biasa tak omongi langsung, tak ngendikani langsung. Cek belan kila wa Isa. Nah ngoten nggih Isa. Lah ning kene jelas ra ono kowe gak ono. Wis gak mungkin mlebu. Gak mungkin. Ila wa Isa qala dawu sapa wa Isa te Isa iku yubasyiru. Sing ngekeki berita gembira sapa Isa bi lan Nur Muhammad. Wa wa tawi Nur iki bene dene nubuwatihi ning ngarepe kenabiane Isa kal hajib kaya dene alis. Lah iku pas Isa iku pangeran ngendikan Isa yo ora Isa tapi Isa yang memaklumatkan kalau ada Nur itu setelah dia. Paham nggih? Dadi guys mirip wa wa bene dene nubuwatihi kal hajib. Isa adalah nabi yang akan memaklumatkan pengumuman akan adanya nabi akhir zaman. Maka dengan Isa dekat sekali ibarat itep ambek wong. Lha iku jenenge apa? Wa mubasyiram bi rasuli ya'ti mim ba'dismuhu Ahmad. Lagi jujur kila faman mongko te sinten hadzal habib te wong sing jenengan seneng ini al karim alladzi albasta kang maringi jenengan khullatal waqor ing pakaian hiasan keanggungan wa tawajjata lan ngekeki kuluk panjenengan tawajjah maknane gawe mahkota lho apa? Ing iki lan Nur bitijani mahabah lan mahkota kewibawaan wal iftikharan kebanggaan. Sinten nak ngoten niku? Tiyang niku sinten? Nur niku sinten? Wa nasyarta lan gelar panjenengan ala rosi ala asaib ing pira-pira simbol kehormatan. Cuman asoba yo ikatan, maksud ikatan kehormatan. Mun Gusti mun nyerah nih, Nur niku sinten yang jenengan begitu spesialkan sampai engkau beri mahkota, sampai engkau bangga-banggakan. Mun niku sinten wis menurut nebak nih, mun mboten nebak. Akhirnya kala dawuh sapa wa huwa tendoru nabi niku nabi istakhrartu kang milih ingsun ing nabi min Nu'aym bin Ghalib sangka turunan Nu'aym bin Ghalib. Lah nabi iku ya mutu kamudut sapa abuhu abahe nabi wa ummu lan ibune nabi wa yaqulu lan ngrumat ing nabi sapa jadduhu mbahe nabi summa amuhu mongko nuli pamane nabi asyaqiqu Abu Thalib paman kandung. Akhirnya Allah jawab ora iku ora kabeh sing dadi nur mau jenenge nabi sing sangka turunan Nu'aym bin Ghalib manet iku mbahe nabi. Terus sejarah piye nabi abahe kabundut ibuke kabundut terus dirumat. Nah, bareng bae kabundut diruman pamane. Terus di umat koyo kowe sing arep-arep syafaate. Dadi nek diterusno di umat sing ra jelas ngene iki sing arep-arep syafaate. Kon tahajud ra gelem, kon qiyamul lail ra gelem, tapi tetep arep-arep syafaat. Alhamdulillah cek percaya syafaate Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dadi ya bener sithik wae. Bener nemen-nemen gitu ora bakat wis wae cek. Ya dadi iki cerita niki sanad jadi lepas dari banyak Islam modern, Islam kota biasanya kadang-kadang enggak mau menerima konsep Nur Muhammad. Mergo deloke ning alam zahir nak Kanjeng Nabi iku duwe bapak, duwe mbah. Oke, kita sepakat secara zahir Kanjeng Nabi duwe bapak, duwe mbah, duwe buyut. Iku jenenge zahire napa? Tapi Nabi hakikate Sayyidul Awwalin wal Akhirin karena Nabi itu ada sebelum itu semua mulane ana barang binadzuril aini ana dzuri hakikat. Ya contoh paling gampang kowe ngarang buku cerita tentang Soekarno misalnya atau cerita tentang Sunan Bonang. Ya atau mengarang buku cerita tentang Mbah Mun. Tujuanmu tentang Mbah Mun. Mau ndak mau kan harus menyebut Mbah Zubair, menyebut Mbah Karim, menyebut masa kecilnya Mbah Mun. Meskipun nanti ujung-ujungnya buku semuanya didesain untuk Mbah Mun.
Podo alam raya ini didesain untuk Kanjeng Nabi. Laula kama khalaqtul aflak. Andai kan tidak ada kamu Muhammad saya tidak menciptakan alam raya. Mau tidak mau kan Nabi manggundi bumi kan. Akhirnya Allah nggih bumi se. Tapi tetap Nabi mahallun nadzurillah. Sing dadi pertimbangan utama. Nah iku belane ana ilmu dohir, ana ilmu hakikat. Yes, iku gunane pasanan iku. Tapi sing nerangno aja kowe kok bolet mesti bulan ya. Dadi kena makome urung tok ora usah melok nerangno. Engko dadi ribet ilmune rusak. Wis pokoke sementara rong paham tenan wis pokoke Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aku gak yakin ki iso nerangno seperti yang saya maksud. Proses kabeh apa? Proses. Nah, lain arep iso nerangno tenanan terus pokoke mau ono ngaji keterangane iku ono Nur Muhammad. Lha iku piye? Gila wa Adam. Malah kesane alim bahasa Arab ya, wah. Maksudnya pius mana nih deh pokoknya ono gila wa Adam. Nggak jadi huwa Adam huwa Adam karena ini bentuk sama sih ingat saya pernah ngaji bah memang gitu huwa Adam huwa Adam. Ayo coba gila wa Adam. Gantian. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Qila huwa Adam qala Adam. Qila huwa Adam terus waqaf terus qala. Qila huwa Adam qala Adam bihi uniluhu a'la al-maratib. Qila huwa Nuh qala Nuhun bihi anju minal gharaqi wa yahliku man khalafahu minal ahli wal aqarib. Jadi usahno nggih mau diwaqafno satu-satu. Qila huwa Adam. Mergo qaile iku as-sa'il napa? Qaile niku as-sa'il penanya, terus qala niku mujawib dalam hal ini Allah Subhanahu wa taala. Makanya bacanya ben ketok paham. Paling gak ibu-ibu paham ya. Wae macane qila huwa Adam apa napa? Terus qala ben keren napa? Nabi itu orang paling sempurna kholqon apane bentuk fisike. Ya kholqon napa bentuk napa? Fisik wa khuluqon lan bentuk prilakune utawa khuluqon prilakune. Ya apik fisike, ya apik akhlake. Zat kang duweni fisik atau zat wa sifat dan sifat saniyaten kang luhur. Terus Nabi ini nggih ganteng, nggih fisike sembodo, nggih sae santen, akhlake nggih sae. Marfu al-qamati kang napa sadedek napa nggih. Pas sedekeke sebenarnya maksud perpas iki ngomong marfu al-qamati kang seimbang sedekeke. Qamah mana napa? Gedek. Abyadul launi kang kekuning-kuningan rupane. Abjad teng mriki maknane boten putih. Kula nate ngaji Mbah Mun maknane ragi kuning. Wong Arab nak darani kuning awak iku abjad no. Tapi boten putih, engko nak putih rak cempeh kaya wong Cina. Musarroban tur den campur bi khumratin lan kemerah-merahan. Wasi al-aini kang jembar mripate. Terus boten sipit maksudnya. Akhalahuma tur kaya napa jenenge celakane ainen. Ahdabal asfari kang lentik bulu matane. Kot munihakan teman-teman den paringi azza-jaza ing melengkung apa haji baru alis lorone Nabi. Jajat niku melengkung nganti ke ujung mata. Mufallajal asnani kang ana gang untu ngarepe terus gigi depan gigi sanaya niku mufallaj. Maknane ana gange maksudnya sing proporsional wasi alfami kang jembar mulute hasanahu kang apike fam. Wasi aljabini kang jembar pilingane. Iki jenenge pilingan apa? Dajab batin kang duweni bathuk hilaliatin kang bangsa kaya bulan sabit bangsa hilal. Salal khotaini kang jembar pipi loro. Yura kang den tingali fi anfihi ing dalam irunge Nabi apa ba'du didaben sebagian mancung. Sebagian naik maksudnya mancung hasanal irni kan apik mancunge irni niku mancung sing arah meripat nah istidab niku sing ngisor aknahu ya bangire ikilah anfi kai dama tur ado perkara benal mangkibe ini antarane napa jenenge pundak loro sabtol kafeni kang gendut epek-epek lorone dokmal karodisi kang lemu ros-rosane. Mesti orang nganti ketok balune ini. Atus niki lho jenenge ros-rosan. Nah niki lemu kan niki gak kelihatan, tapi nak mboten nemu kan niki napa? Wong Arab nak muji dokhmal karotis mergo sekali kuru niki menangole balung napa? Ketok. Lah supaya gak ketok kudu syaratnya dokhmal
karotis apa gendut utawa lemu ikatan ros-rosane apa penyambung antara dua ros-rosan itu dagingnya lemu ben ora ketok napa mongal apa niku napa balunge qalilah samal akiki terus sithik daging bagian napa akit niku napa niku polok niku apa jenenge ngisor gitu tungkak napa cara Jawa tungkak kasalih yati tur ketel jenggote azimar rosi terus nabi iku ageng mustakane sa'ruhu kang uti rambuté nabi kula sahmatil dunyati tumeka maring sahmah niki lho napa jenenge nggon ngisore kuping pokoke sing nggon tempat alinting-anting iki jenenge napa sahmah dadi nabi mboten nate gundul mboten nate kecuali peristiwa napa haji rambuté iku umume iku ngantos tok napa sahmatil dunya iya jenenge pokoke kuping sing dikotentelan napa anting-anting jenis sahmah atau raro jawane ro arabe wa baina kasifahilan iku ing antarane pundak lorone nabi khatamun nubuwati utawi cap kenabian kot amma kang teman-teman nyemrambai ing khataman nubuwah wa nuru cahaya wa alalan nuri apa nur ing khataman nubuwah mulai walhasil kabeh maknane fisik nabi ku indah sesuai bahasa Arab tapi nek kita mungkin bahasane yo beda dadi nek nabi ku malah wong Arab nak muni iku ora terlalu bangir. Mergo kuwatire nak terlalu bangir, cara wong Jawa kok bedet niku kan elek. Pemenang nak raine elek bangir malah lucu kan. Misale wong kaya raimu ngene iki lho sugeman donga bangir. Mergo ribet kan rai cilik irunge bangir kan terus malah elek kan. Jadi sarai ngene iki pasti irunge ngene iki, Pak, ora usah takok. Jajal kan misale raimu tetep ngene terus bangir. Wong darane ganteng tapi Pinocchio, kira-kira misale. Jadi kombinasine gak pas apa? Jadi pokoknya melane nabi disebut bahuduh didatin mereka ojo sampai kembangiran apa maksudnya ojo sampai kembangiran sing ora proper so namanya itu khalsanal irni ini akna terus nak bangir itu ojo ngisor itu ini jenenge ngisor lah ini jenis irnin nak bangir itu mulai irnin mulai irung sing songko parak meripat nganti ngisor nah kuatirnya itu nak ono bangir ngisor itu ini pesek kan jadi lucu kan melane apa bahuduh didatin khalsanal irni ini akna. Ya soal walhasil nabi ku ganteng proporsional. Tapi wow nganggo bahasa Arab napa? Bahasa Arab. Kadang bahasa Arab ku gak pas dimaknani Jawa. Misale wong Arab namine wasi alfami sing cangkeme ombo. Iku cara wong Jawa ku elek. Tapi cara Arab ku wasi alfami apik. Mane wasi alfami kang apik tulisane. Nambane di Jember versi Jawa iku Jember iku elek. Iwan repot apa? Repot. Tebale bahasa Arab kadang ra iso dimaknani. Nabi nate lomba gawe perlombaan yang garwa-garwane. Asra'ukun naluhu konti atwalakun nayadan atwalukun nayadan. Sing cepet nyusul aku ning swarga atwalukun nayadan sing tangane dawa, no? Atwal itu. Wae buarwane Nabi itu ngedu tangan no? Fisik, no? Fisik. Ternyata sing dimaksud Nabi orang ngono sing aksarukun nasodakotan no? Aksarukunna sota-sota. Ya jajal iki maknane cara Jawa. Bocah iku dawa tangane. Yo. Iku sing sering apa? Ya ribet tenan. Kadang bahasa Arab rasa dimaknani lho. Enggak usah dimaknani karena cara berpikir orang Arab itu kadang beda banget dengan Jawa. Orang Arab nak muji sering sedekah itu dawa tangane. Lah ning Jawa dawa tangane iku sifat udam ben lho. Sifat udam. Ya, jadi kadang itu gelem ra gelem kudu beda napa karena ya memang lugat itu rasa ya sudah seperti itu jadi napa jadi ya rasa di mana nih kayak wasi alfami mana nih misalnya sing ombo lesane cara Jawa kan elek saya itu mriki nabi disifati wasi alfam jadi ya proporsional sesuai karepe wong Arab jadi kabeh ning kene sifat umat kene apa sifat puji sifat napa pujian sifat pujian ya padha misalnya nabi ku mripate koyo celaan kan wonge ganteng ya pantes raimu ngene celaan kan yo lucu wis jajal kira pas celaan asli jajal raimu ngene terus kecelaan wong terus kudu guyu wis mripate elek ireng celaan keriting tangi turu dadi kabeh yo kudu proporsional apa proporsional ora usah kepengin ngono ben sing ganteng ben kanjeng Nabi wae liyane tak urip menawa terus ngakan selera ribet ngono
Orang arah kembar, wong desainnya Nabi khusus, wong nur. Warakuhu tai napa jenenge keringete Kanjeng Nabi ku kalului kaya dene mutiara. Wa arfuhu utai gandane Kanjeng Nabi ku atyabu luweh wangi minan nafahatin miskiyati tinimbang tiupan-tiupan napa minyak misik. Jadi waya takafaulan cepet apa Nabi si misyati. Aslinya takafau maknane mboten cepet. Nabi itu kalau jalan nyuwun sewu itu fisik atas itu sudah kayak agak mau jatuh, macam agak aneh jalannya Nabi. Tapi lagi-lagi ini bagi Nabi itu sifatul madkhin, apa? Sifatul madkhin. Jadi Nabi kalau wong Jawa nak melakukan ini, itu ada kayak sombong. Wong melaku terlalu tegak itu gak sombong. Kalau terlalu bungkuk itu buruk kayak orang penyakitan. Lah Nabi itu kalau jalan tuh agak kayak mau jatuh. Ya, agak mau jatuh tapi rasa sampai bungkuk. Tapi ya rasa sampai degag. Karena degag itu misyatul mutakabbir, gaya jalannya orang sombong. Tapi kalau terlalu gini orang penyakitan. Nah, makanya di sini digambarkan kaan nama yang haktu min sobabinir takok. Koyok melakune wong sing medun ke tangga. Itu kan berarti agak diluk. Makanya gambaran ini kayak jalannya orang yang turun dari tangga. Wong turun dari tangga itu otomatis kan gak degag kan, agak diluk. Hasil Nabi nak tindakan itu agak diluk. Lha wong Arab tak muni bulet ra karuan bahasa Arab apa? Wa yatakaffa'u fi misyati ka'an nama yanhattu min sababil taqwa. Jadi ya sudah bahasa Arab seperti itu. Wa yatakaffa'u lan zamane cepat sapa Nabi fi misyati dan tindak lampahe Nabi ka'an nama yanhattu kaya medun sapa Nabi min sababin saking arah dhuwur irtaqo kang munggah sapa Nabi hu ing arah irtiqa. Ini makna murad semua. Wa kana lan ana sapa Nabi sahiful kersa salaman sapa Nabi al-masahif al-musahifah ing wong sing ngajak salaman. Dia iki lan astane Nabi asy-syarifah kang mulya. Ya tapi tadi ahyanan ya tidak selalu napa? Tidak selalu. Saya gitu mongko metu sapa musahif sing salaman Nabi min saking yati syarifah. Setelah orang itu salaman mbek Nabi, orang itu akan menemukan sairul yami ing sepanjang hari raihatan ing minyak utawa wangian abhariyatan ngamu sewangi. Jadi orang yang salaman mbek Nabi itu sampai beberapa hari tangannya mampu napa wangi. Kalau wong salaman mbek kowe harus mampu tekek urang-urang dino to. Kalau kan ribet. Barokoan ngiler salaman mbek wong. Mulane salaman sunat iku sakjane delok kondisine. Paham kok? Misale hal yusanu ana to sunat salaman mbek wong sing mampu tekek ijek tangi turu ijek rong ijek. Piye sunat ta ora? Mau kira haram. Wayadauha ala ra'si sofi lan ngletakna sapa nabi hak ing yadahu syarifah ala ra'si sofi ing atase sirah cacile. Nah, fayrofu moko den kenali apa masul nyekel nabi lagu maring ra'si sofi nyimpeni sipiati sang antarane pira-pira cacile. Wa yudra lan den kenali apa masul sofi. Jadi gamane ana cacilik 15. Ya ana cacilik 15. Kok sing sitok tau dipegang nabi sirahe. Engko maca wayon dolan ku nek dititeni. Mergo sing tau dicekel Nabi niku sirahe cek wangi. Dene apa bahasa Arab iku wa yad'uha ala ra'si safi fa yurafu masuhu lahu min baini sibyati wa idra. Dadi misalnya tali molat marane nggonku. Aku mesti niteni iki sing tau dipegang Nabi karena baunya khas, apa? Baunya khas. Ya kok sing cekel kowe ya padha bedane kok apik mbek elek cekel Nabi wangi, wah iki ambu tekek, wah barapik tangkang. Ya misalnya tapi cilik kok ambu tekek. Sering lho tadi cilik dolan dengan kula nanti kok mampu tekek wakar kokan. Gampang kan? Nah, itu wali aneh. Nabi yang ngono cah cilik kok 10 kali 15 dolan sing dicekel Nabi mok sitok. Cah cilik iki diteteni. Mergo wangi iku bahasa Arab apa? Wa yad'uha ala ra'si sabi fa yu'rafu mas'ulahu min baini sibyati wa yurda. Ya gampang kan? Ya talak la udadi sumleret utawa ki kono maknane ya talak la udadi mencorong atau dadi bersinar buat wajib syarif wajah Nabi kang mulya talak lu al-qamari koyok mencorongnya rembulan fil lailatul badriyah ing dalam bulan purnama. Yaqulu dawu sapa itu wong sing nyipati Nabi dawe lam ara qablah. Ora tau ningali ingsun qablahu ing sedurunge Nabi, mesti saya tidak pernah melihat orang ganteng sedurunge Kanjeng Nabi, maksudnya enggak akan tertandingi ganteng. Wala ba'da lan ora sawise Nabi ingsun laringa wong aslahu ing sepadane Nabi. Maksudnya saya tidak akan pernah melihat orang sing ganteng Nabi, baik periode sebelum Nabi atau setelah
Nabi. Terus dari sing nyifati wala basairo. Tidak hanya saya, siapapun manusia tidak akan melihat seperti itu. Dari mana ini? Saya tidak pernah melihat kata penyifat Nabi itu. Saya tidak pernah melihat apa? Orang sengganteng Nabi, baik yang sebelum Nabi maupun setelah Nabi. Dan itu tidak hanya saya, manusia siapapun tidak akan melihat orang sengganteng Nabi. Orang Arab menapa wala basari ya lan ora bakal ningali sapa manusa hu ing man sing mislan Nabi, hu ing man sing mislan Nabi fil jamal wa fil jamal. Terus sama. Wa kana lan ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sadidal haya, itu banget gampang isine. Jadi Nabi itu pemalu. Mesti pemalu yang positif, tentu dalam konteks ini ya pemalu yang positif. Wa tawaddu'i lan sangat tawaddu'i. Yaksifu kersa jahit sapa Nabi na'alahu ing sandal Nabi, karena dulu sandal pasti dari kulit. Nah kok swallow ya ora kena dijahit itu kangkang, swallow dijahit ya rafiah. Aduh. Terus. Iku ora sufi, iku fakir dene wong. Wah anak pedot ya buak dolane. Wah pokoke anak sing pedot ya buak, jual rafiah anak. Wong ora ngarah darani ke zuhud, tetep darani fakir, rugi napa? Buak wah ya sifun jahit sapa Nabi na'alahu ing sandale Nabi. Mergo saking napa kulit. Jadi mboten kabeh sandal soal mboten. Wa yarqau ya kersa jahit sapa Nabi tau ing pakaiane Nabi. Jadi kadang Nabi niku nak pakaiane suwe gitu jahit. Nanti kalau nganti sakniki tetep ditom dipendam, mbuh pira kadare tetep kita niru Nabi. Mbuh pira kadare. Tentu kita ndak seideal zaman Nabi, tapi wiling-wilingan tau jahit lambine dhewe, paham ya? Wiling-wilingan. Wa yahlibu lan kerso ngepoh sapa Nabi satau ing wedhuse Nabi. Jadi kadang Nabi beberapa kali kalau ingin ngunjuk susu ya ngepoh piyambak, ngambil sendiri maksudnya. Wa yasiru lan berjalan sapa Nabi fi khidmati ahli ing dalem khidmati keluarga Nabi. Disiraten kelan perjalanan syariaten kan manfaat. Manfaat ning wong liya jenis syariah, lane asiraya manane sing napa? Sing sumrambah ning wong liya. Semua perjalanannya Nabi itu bagus. Ya artinya kalau beliau ya kadang masak, kadang nyuci seperti umumnya orang. Jadi enggak sombong sama sekali, meskipun beliau Sayyidul Awwalin wal Akhirin dia sering masak piyambak, sering. Sesuai guling-gulingan. Kalau nganti sakniki nggih sering nggih kopi piyambak, guling-gulingan ora main perintah. Jadi bapak dadi kuwi ngongkon. Ngongkonan itu tradisine Firaun, ora tradisine Kanjeng Nabi. Aneh-aneh itu. Kadang-kadang yang nglakoni dhewe, apa? Kadang-kadang yang nglakoni dhewe. Ya, paling tidak roh problemnya enggak gampang. Mulai zaman dhisik nggih kopi angel tenan. Ngono geni mutamadi disebut nganti ra enak elek kabeh. Saiki kan karek metek wae. Dhisik ribet kan. Tamune dikontrol oleh mulai monggo. Sing wedok nyugono wae geni ra barbar nganti sak jam dong. Umum. Sampai tamune pamit cara dhisik mergo perjuangan ngono napa. Geni. Ribet nang dhisik. Wa yuhibbulan seneng sapa Nabi al-fuqara ing pira-pira fakir. Jare Nabi cek sugeng saiki mbek kowe seneng pol. Perkara fakir, ha. Lane kafa fakhron ke kudu bangga mbek fakir. Engko status sing disenengi Kanjeng Nabi wa yuhibbul fuqara. Oh Nabi seneng rong fakir seneng. Wal masakin, Nabi rong miskin wis seneng. Wa suma lan kersa lugu sapa Nabi mau setane fuqara. Artinya fuqara sing ra rokok. Oh ora rokokan yo ayo Nabi. Pemane atau wekek rokok masyhur ada dua habib zaman itu debat. Padha habibe padha waline debat. Sing sitok seneng rokok, sitok seneng ngopi. Gojol-gojol kan. Niki tenan kira rasa tersinggung biasa. Kopi itu ya ora ono zaman Nabi. Ka ono riwayat Nabi tau ngopi. Jenenge albun. Nek wong Yaman dari albuniyah. Kalau kohwa itu kopinya, tapi kalau sudah diundi kangkang jenenge al-kohwa albuniyah. Menawa nek ngopi ning Arab meneh apa? Albuniyah. Di situ rokok. Daro podo, kopi ora ana sunah Nabi, rokok ora ana sunah Nabi. Berhubung habibe padha wali. Wis ngene. Kowe rokokan ning ruangan omah iku aku tak ngopi ning kene. Engko Nabi teko ning ndi. Santai. Wong padha waline. Singkat cerita akhirnya Nabi ora sing ngene ngopi, ora kersa ora sing rokok. Nah, berhubung dua wali sisi tok rokok isi tok ngopi, kangkang ya rokok. Ribet kan? Ribet. Iku cerita dua habib sing sitok rokok. Sitok ngopi. Barang batan-batan padha-padha ora ana zaman Nabi. Paham? Pemene wi anak tambah ra ono. Dadi iki ya roki ya ngopo
Yo ya ada. Yo ora sampeyan. Ah iki salah nabi ra kersa wis. Nabi ra kersa ra ora kersa. Cara kula ya satu ora ra usahake nabi napa. Didelok kok adon umatku. Isam lagi ngono ben ngono. Wong isane lagi ngono. Isane lagi ngono. Kok kapan-kapan agak ngono. Dan asloro mati juga. Aduh anteng dhewe wae. Anteng dhewe. Ya, wa isai lan gelem lan kersa. Kersa napa ngetutno sapa nabi jana isem boro-boro jana isem fuqara. Wala kira lan ora tau nyebadana sapa nabi fakirane wong kire atko akan ngobong. Mane atko iki manane sing napa sing ngrupekno ku ing fakir apa al-fakru kefikiran wa aswa. Lan ngobong apa kefikiran ku ing wong. Dadi fakir iku menyengat. Wong Arab nak darani fakir aswa al-fakru. Kowe udah obong mbek fakir, ta ganteng kaya apa? Kena fakir tuntas gak? Oh tuntas kan. Wong ayu kaya apa? Wamen ribet ning suwawang ngene-ngene tuntas kan. Tetep aswa, kebakar raine awake kebakar. Mane koyo kangkang ireng wae anggepe dhisik ra ireng ngono. Termasuk atqaul fakru wa aswa. Ya mulane kangkang dhisik asline ganteng. Cuma terjadi atqaul fakru wa aswa. Aswa maknane kebakar. Ya sawiya aswa ini maknane apa? Bakar. Terus ikut wazan afala. Aswa yuswi maknane bakar. Yo bakar tenan kan, fikir bakar tenan. Ayo jajal wong paling ganteng sak donya. Terus kon angon sapi, angon wedhus muajul, tuntas gak raine. Oh, tuntas. Lah kok elek fikir wah tambah. Tambah elek, ya. Iku saya wong Arab nak dari apa? Terbakar oleh kefikiran, no? Terbakar oleh kefikiran. Terus terjemahan dibahasa tersengat. Atau nanti mau tersengat itu terbakar. Mana akhirnya tua dini, no? Tua dini. Tangan fikir, raine suwi reng rambutnya watang. Terus nah cara bangun bahasa no lha yo cung ora sregep bapakmu iku macul nganti gegere koyo akik bangun nang ngandani santri ning ngono bapakmu ku ning omah iku macul nganti gegere koyo akik kowe ning pondok sak enakmu iku termasuk atqa al-faqru haswa wa qalulan nampa sapa nabi al-maqdir ta ing alasan ana wong di alasan misale ra iso ngaji alasane ngene ra iso ibaan mergo sakit ora iso jamaah mergo lara ya nampa asal alasane masuk akal wala yuqabilu lan ora tau ngadepi sapa nabi ahdan yang siji dimaklan perkara ya karo kang ora seneng sapa ahad nabi gak suka muamalah mbek orang dengan sesuatu yang orang itu tidak suka jadi cara nabi ketemu kowe ngarah darane elek kula elek napa ganteng nabi yo jare ibumu ganteng maksudnya ra tau terus ora ngarah nabi ngendikane tetep kula goblok napa pinter nabi yo no pintere pokoke tetep nyenengno lah. Tapi nak muni pinter kan ora kan, muni goblok menyakitkan. Yo nak pinter. Nyatane nak lesu yo mangan. Ya sono pinter. Wa silan kersa mlaku sapa nabi mal alamartan semertane rondo. Jadi nabi ora sok suci. Kalau ada orang susah-susah rondo-rondo biasa muamalah bi armalah. Mane fikih betare iku beda ya. Tentu kita pakai apa istaktikol rondo yang mana terus ukuran kita seneng nafsu apa seneng saake iku takok natimu dhewe jelas nabi wayamsi ma'al armalah wa zawil ubudiyati lan wong di sifat kebudakan kadang nabi gedolan teng wong sing status budak walaya habulan ora wedi sapa nabi al-muluka ing boro-boro raja nabi kalau ketemu raja dia terus takut tidak beliau ya proporsional ya ora ketok takut tapi orang melecehkan ya tidak melecehkan. Paham ya, jangan berarti tidak takut itu terus melecehkan ya tidak juga apa tidak takut tapi ya tidak melecehkan. Wa yardo bulan duka sapa nabi lillahi demi Allah taala wa yardo lan ridho sapa nabi liridho krana ridane Allah. Maksudnya nabi itu orang paling tersinggung kalau hukum-hukumnya Allah dilanggar jenis wa yardo lillah. Tapi nabi sangat suka jika hukum Allah dilakukan. Jadi misalnya nabi roh kangkang jamaah semua nang banget. Piye-piye iku dadekno ridane Allah jamaah. Tapi misalnya Nabi ngerti wong subuh kondok saenak itu ya duka. Wae hasil dukane Nabi itu murni krana hukume Allah, nak seneng ya krana hukume Allah. Dinapa wa yakhdhu lillahi ta'ala wa yarda liridho. Wayam silan lumaku sapa Nabi tindakan sapa Nabi khalfa ashabi ana ing gurine sahabat-sahabat Nabi. Wa yaqulu lan dawuh sapa Nabi khallu dhri. Ngembarno sira dhri ing sisi nguri ingsun. Mergo lil malaikati korona are malaikat arwahaniati kang fungsi rohaniah, fungsi roh. Maksudnya dulu kalau sahabat dulu itu prosedurnya karena dulu zaman perang. Salah lagi dulu itu zaman perang tentu Nabi itu target utama ya, Nabi itu target utama.
Yaitu semua sahabat kalau siang maupun malam kalau jalan itu di depannya Nabi ada, di belakang Nabi ada. Utamanya di belakang karena takut ujug-ujug dipanah orang, ditumbak orang dari belakang. Karena sahabat selalu jalan dari belakang niat melindungi Nabi, khawatir gegere Nabi dipanah orang. Terus wis Nabi ngendikan khallu dhuhri wis cung gegerku barno ae ra usah mbok jaga. Mergo aku wis dijaga pangeran. Niku bahasa Arab apa? Khallu dhuhri lil malaikatir ruhaniyah. Dadi kira perlu mlaku ning guriku, mergo sisi guri wis dijaga malaikat. Di sini wayam si khalfa ashabi Nabi berjalan di belakang sahabat. Berarti Nabi sendiri kan di belakangnya. Ada dulu tuh enggak Nabi di depan, belakangnya ada sahabat menjaga. Terus Nabi minta gak cung aku gak apa-apa buri, wong aku dijaga pangeran. Di sini apa wayam si khalfa ashabi wa yaqulu khallu dhari lil malaikatir ruhaniyah. Dulu enggak pernah seperti itu. Awal-awalnya Nabi kalau jalan di depan, belakangnya para sahabat karena takut dipanah dari belakang. Paham ya? Terus Nabi ngendikan wis gak aku sing pol buri cung, wong aku dijaga malah ikan. Berarti Nabi posisinya jalan gimana? Khalfa ashabi, akhirnya Nabi paling belakang. Dan keamanan Nabi yang dari belakang nggak usah dikhawatirkan karena lil malaikatir rohaniyah, karena dijaga para malaikat. Wayar kabulan kersa numpak sapa Nabi al-bairo ing unta, kadang ya Nabi nitih unta, wal farosa kadang nitih jaran, wal bahlata kadang nitih bakhla. Bakhla iki kono ana gedhe-gedhe. Kak persilangan antara kuda dan apa? Himar itu wong Arab darane apa? Bakhla. Bentuke cilik ngono yo pancen enak tumpakane digol, mergo gak dhuwur koyo jaran. Biasane nek wong Arab ku dienggo ngarit sama nak film Umar itu kan ono biol ya apa ya ora dhuwur, nak jaran kan koyo kudu perjalanan jauh. Jaran itu ibarat nggo perjalanan jauh. Nah, pokoke biol iku ya ora terlalu dhuwur ya ora terlalu ndek. Sedengan. Lan ada ben pokoke tak tekono Kang. Moka mlaku. Numpak biol. Ora obatno. Saya takut. Ngusora-irane iku aneh-aneh. Saiki yo ono semono saiki. Ya kan saiki ono gerakan numpak kuda dari sunnah. Terus ya musuh nganggo tank nganggo kuda aneh-aneh. Terus saiki perang musuhe nganggo brand ke nganggo panah, Nabi dhisik nganggo panah. Wanane yo kabeh iku dielmoni. Nabi nganggo panah iku maknane ibaratun an alatil harbi yo. Tidak panah sebagai panah. Lah panah musuh tembak yo nyoro. Mesti saulang lagi ya, Nabi pakai khimar, pakai biwol, itu ibaratun anil markab, apa? Pokoknya itu tunggangan. Nah, Nabi nganggo panah, pokok itu alat perang. Tapi nak era zaman nganggo tank, ya tank. Era zaman nganggo tembak, ya tembak. So kok musuh nganggo tembak, ya tetap nganggo panah. Musuh nganggo tank, ya tetap nganggo kuda. Kudane watuk bisa. Ini ribet. Lha kok jenenge gak ngerti usul fikih, mboten ngerti napa? Cara usul fikih saiki sampean tak gedhe. Wong numpak Innova itu kesunatan maca subhanalladzi sakhkhara lana hadza. Kesunatan numpak pesawat juga kesunatan maca subhanalladzi sakhkhara lana. Lah nek nuruti sunah Rasul, wong jelas Qur'ane wal khaila wal biwala wal hamira litarkadu. Lah nek nuruti tek yo numpak yo khimar utawa biwol. Paham ya? Terus dawuhe pangeran litas tahu ala zuhurihi kaya nek numpak kewan mau litas tahu ala zuhurihi summa tazkuru ni'mata rabbikum litas tawaitum ahli wa taqulu subhanalladzi sakhkhara lana. Lah nek dohire ayat iku piye? Wong numpak Innova kesunatan maca subhanalladzi ora kesunatan kan? Mau ayate tentang kewan sing dadi kendaraan. Ya, tapi ya geblek ngono iku apa? Geblek. Jadi mikire ra ngono. Allah cerita khimar berarti marka, cerita faros berarti marka. Lah saiki Innova yo marka berarti nak numpak Innova ya kesunatan maca subhanalladzi sakhkhara lana. Ya kok Imam Syafi'i lah. Kanjeng Nabi zakat fitrah iku dhisik nganggo gandum utawa nganggo susu kental mergo kutil Arab, makanan kute wong Arab. Nah wong Indonesia berarti diganti beras. Maka kalimat tamer, kalimat khintoh, kalimat syair dalam bahasa Arab oleh Imam Syafi'i diganti kutu ahlil balad. Apa kutu? Karena filosofinya sama. Nabi di zakat itu pakai makanan pokok di daerah Mekah dan Madinah. Ora kok mentang-mentang Nabi itu wong fakir mbok sedekah kurma, ben lara untune lho. Mbah, Nabi ini nak sedekah nganggo kurma, jenengan kok kurma, ya malah lara untune lho. Paham lho? Ya sing repot nak duwe Nabi dhisik sedekah ya tentu pakai dinar. Berarti saiki sedekah be rial be rupiah ra sunah wong dinare ra ono. Nggih kan?
Dulu Nabi sedekah pakai apa? Dinar kalau ngasih orang. Sekarang nggak ada dinar. Ya ribet kan. Nah, biasanya nampak terus ngomongin, Nabi nak sholat di Masjid Nabawi. Rumpung Indonesia orang Masjid Nabawi, ya sunat sholat, malah sarap kabeh. Mulane wong mikir ngaji usul fikih, nek iso ngaji rasa kecangkeman ngaji ben ngerti. Ya mau misalnya Nabi ku bangir ganteng, mergo raine pasti rasa kepen bangir. Raine bangir ribet gak? Ribet. Wong kudu nyesuwekno, napa? Nyesuwekno. Ya biasa wae rasa. Kabeh proporsional apa? Proporsional. Jadi Nabi persona Bair, Faros, Bahlah, Khimar. Ba'dul muluki kang di sebagian raja ilahi maring Nabi ku ada ngasih hadiah sapa ba'dul muluk ku Nabi. Jadi ada beberapa raja sing kon Islam ora gelem, tapi muamalah mbek Nabi sae. Raja Muqaddis iku ngasih hadiah Khimar termasuk nyon sewu ngekek hadiah Maria. Paham ya, iku Nabi yo kersa make, iku nunjukno nek hadiah sangka kafir sing gak harbi boleh diterima. Buktine Nabi nerima hadiah dari orang kafir yang tidak harbi. Iku disebut wa khimaron ba'dul muluki ilaihi ahda. Wa yasipulan naleni sapa Nabi ala batnihi, nikat sapa Nabi ala batnihi ing atase perute Nabi al-Hajar ing watu. Minal su'i krono lesu. Ya tapi tidak selalu. Soalnya peristiwa ini hanya terjadi di perang Khandaq. Di perang Khandaq tidak selalu. Orang butuh jal-jal boto concang-cang. Wong ora arah darani ngono iku kowe sufi, Bang. Ora rugi. Apa? Rugi boto cewek. Wong malah darani bapake piye dak anak ngene dibarno. Yakin kaya ngono taubat. Ora arah tak taubat. Zamane wis beda. Wong Nabi nglampahi ngoten iki yo muk peristiwa Khandaq. Di kehidupan nyata malah Nabi ngabdi mangan Bilal. Ning kehidupan normal Nabi malah ngasih makan Bilal, Abu Hurairah, ahli sufah kabeh udare ditanggung Kanjeng Nabi. Dadi nek ana wong crito Nabi lesu terus bohong. Wong jelas wa wajadaka ailan fa'abna. Allah nyifati Nabi itu dikasih kekayaan. Akhirnya Nabi sakit ngurmat Bilal, Ammar, Suhaib, orang-orang sufah. Cuma pernah di peristiwa Khandaq itu Nabi wayak sifu ala batnihil hajar minal ju. Mengenai ini ahyanan ahyanan tidak selalu. Waktu utia atau kali teman-teman dan paringi sapa Nabi mafatihal khoza ini ing kuncine biro-biro khazanah lartia kampung sebumi. Padahal langit bumi semuanya siap jadi harta milik Kanjeng Nabi. Warawatanan matur ing Nabi wa al-jibalu gunung. Biro-biro gunung di antakuna ento ana apa jibal lagu maring Nabi udapan dadi emas. Bahkan ketika melihat Nabi miskin, gunung-gunung matur ya Rasulullah kalau siap jadi emas yang menjadikan jenengan kaya. Ka'bah mengkomoh sapa Nabi hu ing ikilah muradal jibal wis wae maknane rujuk candel utawa murawadal jibal. Wae Nabi akhire gak kersa. Nah, kowe ora ono sing nawani ora aneh-aneh. Ora usah kepengin koyo Nabi, gununge ora minat to. Gak ngebeki kowe wis apik kok aneh. No, wong tirakat. Yo ono dari wong tirakat yo ono kula nate dikek ijazah wong. Nek diwaca Gus Watu dadi mas moh ora kepengin pek ngono ijazah. Nek watu dadi mas terus kabeh opo. Saate watu nek kan ngitmai kowe ora jelas ya. Wa kana lan ana sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yukilu ku nyedekno sapa Nabi Allah wa ing omongan sing ora gunane. Nabi itu sedikit sekali ngendikan sing Allah wa yaqul. Tapi bukan berarti sama sekali. Kadang ngendikan sing ringan ya sering, tapi tidak selalu. Wa masyhur Nabi juga sering ngendikan yang ringan-ringan. Kayak ketemu Umar wadike Anas, paham ya? Anas iku candalane Nabi. Dia adik jenenge Umar. Pas Nabi dolan tenggene Anas, Umar pas mati. Jenenge Luhair. Tiap ketemu Umar mesti takok, "Cum, man Nabi iki cum." Nanti Nabi yang ngebarno ana sakilik dolanan manuk. Lan kangkang tuwek iku ngawur tuwek dolanan manuk iku buta cacile. Dadi anak iku umure lagi 14 borolas. Terus adike iku sing dolanan manuk. Jebre wong dolanan manuk. Akhire manuke do pintang wedi. Do mati. Dolanan manuk iku cacile dhisik, paham? Lha iku Nabi ku pas rono Umar pas nangis, perko manuke mati gitu. Ya Umar mafa'alan duhair, manuk sapa pun mati Nabi dituwangi sih. Nah, iku tiap ketemu Umar Nabi takok, "Sing saiki ke manuk neh." Nah, iku jenenge ngendikan rene. Ora wong ora bloken budak bocah. Kabeh tarik kowe tuwa-tuwa. Sana-ana. Ya tapi ora apa-apa niru cah cilik. Wong niru wae, no? Niru wae ben dadi.
Ya wis apa-apa sak halal no. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di Santri RJ. Masjid Nabawi terletak di dalam kota Madinah. Masjid Nabawi dibangun pada masa Nabi Muhammad SAW tahun pertama Hijriyah, bertepatan dengan 622 Masehi. Masjid Nabawi dibangun di atas lahan seluas 70 kali 60 hasta atau sekira 31,5 dikali 27 meter. Masjid Nabawi dibangun di atas tempat unta Nabi Muhammad SAW berdeku ketika sampai di Madinah. Lokasi Masjid Nabawi mulanya adalah lahan milik dua anak yatim, Sahal bin Suhail bin Nafi bin Umar bin Sa'labah. Lahan yang di atasnya terdapat makam tua dan beberapa pohon korma itu kemudian dibebaskan oleh Rasulullah SAW. Setelah pohon kurma ditebang dan makam dipindahkan, Rasulullah SAW kemudian membangun Masjid Nabawi di atas lahan tersebut. Seiring dengan kebutuhan jamaah yang lebih tinggi, Masjid Nabawi diperluas pada tahun ke-7 Hijriah atau 628 Masehi. Pada tahun ke-7 ini, luas Masjid Nabawi menjadi 100 dikali 100 hasta atau sekira 45 kali 45 meter. Masjid Nabawi mulanya memiliki 3 pintu. Pertama, Bab Utsman atau Babun Nabi. Karena pintu ini sering dilalui oleh Rasulullah SAW, pintu itu kini dikenal dengan Bab Jibril. Yang kedua, Bab Atikah sebelah barat masjid. Pintu ini kini dikenal dengan Babur Rahmah. Yang ketiga, Bab Umar yang terletak ke arah selatan masjid. Pintu Bab Umar ditutup oleh Rasulullah SAW setelah ada pengalihan kiblat sholat dari Masjidil Aqsa ke Masjidil Haram. Bab Umar kemudian diganti dengan pintu baru yang mengarah ke utara. Pondasi Masjid Nabawi terdiri atas batu-batu keras, sedangkan dindingnya terbuat dari batu bata tanah liat. Adapun tiang-tiang masjid terdiri atas batang-batang pohon kurma. Tinggi masjid hanya mencapai 2,5 meter. Setelah diperluas, tinggi masjid menjadi 3 meter. Atap masjid terbuat dari daun-daun kurma, sedangkan awal-awalnya masjid mulia ini tidak berlantai. Tidak jarang anjing berkeliaran di sana dan sahabat Nabi melakukan sholat dengan mengenakan alas kaki. Awalnya Masjid Nabawi tidak memiliki mimbar. Nabi Muhammad SAW menyampaikan khutbah di atas gundukan tanah yang lebih tinggi. Para sahabat kemudian membuatkan Rasulullah sejenis mimbar dari batang pohon kurma yang dapat disandarkan Rasulullah ketika letih terlalu lama berdiri. Masjid Nabawi dibangun tidak hanya sebagai tempat ibadah. Masjid terhormat setelah Masjidil Haram ini dibangun sebagai pusat kegiatan umat, yaitu musyawarah, kajian, latihan bela negara, pengobatan, dan fungsi penampungan fakir miskin tanpa tempat tinggal yang dikenal dengan Ashabus Suffah. Bahkan mereka inilah yang kemudian hari menjadi orang yang berpengaruh besar dalam membentuk peradaban Islam. Di kemudian hari, Masjid Nabawi terus mengalami pemugaran. Pada Oktober 1985, proyek perluasan Masjid Nabawi dimulai. Kini lantai dasar Masjid Nabawi mencapai luas 98.000 meter dengan daya tampung sekira 167.000 jamaah. Sementara luas lantai atasnya mencapai 67 meter dengan daya tampung jamaah sekira 90.000 jamaah. Di dalam Masjid Nabawi terletak makam Rasulullah SAW, sahabat Abu Bakar radhiyallahu anhu dan sahabat Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Masjid Nabawi memiliki keutamaan luar biasa. Ibadah sholat di dalamnya diganjar dengan berlipat-lipat balasan kebaikan yang tentu saja tidak melebihi besarnya ganjaran sholat di Masjidil Haram. Pada musim haji, halaman masjid difungsikan untuk kepentingan sholat dengan daya tampung 1 juta jamaah. Pintu Masjid Nabawi kini berjumlah 86 buah dengan ukuran besar. Masjid Nabawi dan halamannya kini mencapai 305.000 meter. Sekira luas kota Madinah di masa Rasulullah SAW. Wallahu a'lam.